Halo Tina, assalamualaikum Om. Halo. Iki lo. Lagi ngusung damen. Ya dasare par ini ya wis tuwek lho iki lho dulur. Seminggu kas ya wis panen. Oke, diarep iki. Oke. Iki masilane lakune kok gayang-gayang ngene apa dulur? Ngabot dulur iki. Iki Pak Mus ini mburi kono. Le, masilane kok lakune ya digoyang-goyang. Iki ning daerah Dung Panci dulur. Dasare awane panas. Boyo lali. Nek iki lho dulur. Wonge iki Mas Arise sing angkat-angkat. Aduh, wonge arek bareng. Bareng sik. Bareng damen. Hoi. Ho. Hoi, tambahin loro ta? Iya siap. Iki loro siap dulur. Dadi ya nek timbang kadoan rugi mlakune ya. Mlakune kesel. Kesel nggawa loro dulur. Lah iki wonge nggawa loro. Lah iya digoyang-goyang iki. Lah iki piye kae? Wah. Wah wangi dulur ge. Ki atala yo. Lung wapot lho iki ora pas. Wah lho ketok. Wes, pas brong. Waduh jeblok neh. Wis siji-siji ae, wis siji-siji ae. Angel dulur. Iki Mas Hendra Setiawan. Halo. Lah iki sing ajek ketokna ta Mas? Wah, yo iki Mas Hendrane ngusungi damen trayo ucume panen. Karo Mas Aris sing ngusungi panen ya iki. Siap tiange. Iki dulurku dagang aku Mas Aris. Single. Pak single jomblo. Jomblo iki ya jomblo. Jomblo ping telu. Aduh lho yo keh men. Iki Pak Mu. Lha wong e waduh lha ora ketok Om. Iya ta iki Om. Padha nyambet gawe mlumpuk. Entra. Doa. Wong tani iki penak dulur. Nek mlumpuk nyambet gawe gentenan. Padha wong telu genjer kabeh unggulne anu padha ngusung kae. Ngusung damen. Dasare parine wis tuwa. Iki dulur parine wis ngene iki parine. Wis wayahe ngunduh dulur iki parine jenenge apa ya lali aku iki godhonge ngene iki dulur. Parine dodowo cilik. Iki umure ya sekitar ya 20 dino dulur. Dadi ya wis wayahe ngunduh. Ombone ya sekitar 1 kotak dulur. Dadi iki sedengkas wayahe panen. Iki dulur lagi nek mangkat mau ngusung rabuk, iki rabuke. Mau ya sempat belot, dalane terus ya rada mbak. Dadi ya ora panen terus nih Pak Telo ya iki. Bali karo nggo damen dulur. Iki damane. Ngusung ya ae Pak Mo kudu kuat lho nggone tempat iki kon. Dadi rada suwi. Iki mau dalane rada lumayan mbak dulur, dadi ora wani. Rono-rono rada angel dalane. Lokasi ini ya neng desa dinginan di Dung Panci. Dulur. Wayah panas, dasare ya jam 02.30 ya ngene iki. Rasane ya obore panas to. Kae wonge cuma idamen ya jarak ya sekitar 100 meter ya wonge telu, jadi rada kesel dulur. Lha kae. Gawane loro-loro. Ayo. Oke, siap. Buleken. Buleduk. Gawane kakean dulur, loro-loro jare adah ya, kaya ame jare ngiman-iman. Ngiman-iman lakune jare nek wadah kudune nggawa rong bongkok. Lah kae masirane. Ndase. Kadhe dak men. Iya. Ora ketok. Nggo damene rong bongkok dulur dae. Piye lah yo. Sandangane lorek-lorek. Iki critane kerja ning gone Pak Par dulur, bali nggawa damen, mangkat nggawa rabuk. Lah iki sing nyambut gawe. Halo Mas Hendra. Halo. Yo, kae Mas Hendrane. Kae Pak Mu sik ning kono sebelah kono ngenteni. Dare wong telu ya suwi. Bayi rada adoh. Ketone mah gak sewu dulur. Sing pangane dalan, sik teles. Halo dulur, Pak Mu ra ketok. Kae dalane ndiki. Aduh. Lek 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 lek. Dalan ngulan. Wes kene ngitan. Lah iki dulur pas.
Kita ini kena pakmu. Hop, oke. Ayo. Ya pakmu lah kita. Sudah kita delay iki. Ulap. Ulap iki iya iki. Oh, iki ning kono apa lah kerja iki pakmu. Oh, main tak kami itu. Oh. Oh. Jadi iki ceritanya emang golo-lolo benar rampung. Dari pakmu iki. Nek siji-siji kesuwen. Iki pakmu lho. Keren. Dah mentok reget. Tele-tele, Dik. Wah, bahasane kok tele-tele, Dik. Tele Madura. Oh, nggih iki ya leres ya karo ngenteni kancane si Ben teko kono. Awake ya leren sik ning sore wit. Asem. Ya, Pak Mo. Oke. Okay. Oke. Okay. Aduh. Pak Mo rada kesel. Kita iki ya. Kalian mikir apa mau? Serang hitung. Aduh, lek kok rasa ngitung ya? Serang hitung butuh sebelah selah ini. Sebelah selah ini songkok ada ya, ada berubuk. Iya. Panas. Jadi ya kesel dulu. Jadi ya ini ada Pak Mungkin lereng sih. Lereng-lereng gitu ya. Kesel. Kayak banyu ya serang gawa ya Pak Mung. Serang gawa bu. Ya ini selap-lap-lap-lap ya setelah keringetnya gobios. Ya lereng sih ini. Halo, halo Gus. Klemun-klemun. Klemun nyangkrut iki nyangkrukan dhisik. Dasare yo abot. Damene sumuk awane. Ya yo ngene Mas Ari. Siap. Lah, Mas Ari sih ya kesel. Sumuk epal jarene. Eh Mas Indra Setiawan jare metu ta Mas Indra jare. Takno anumu jare wajahmu ben ketok. Wajah ireng. Nah. Hitam kan manis oke okay, sing ngenteni. Ya. Yeah. Nah, aku sih. Nek hitam manis jare ne kasih ngenteni dulur iki jenenge Mas Indra. Lho dulur kacang dulur. Jare ne koncone omahe ya kono. Luar kono dulur. Omahe Jepang. Omahe luar kono dulur dai mbah iki desane ngendi aku ya rong wah iki mau wong ya kayak leren nggowo bongkokan damen. Damene pendak iki kae dulur dadi ya bleduk tok. Lah iki koyo ngene lho Pak Moh. Beo. Kelumut-kelumut. Ya wis ngene dulur. Iki arti angkatnya munggah. Oke, oke, oke. Arti kene cethokan kalau dulur dadi leren cacah imang kanjane cah telu ya wis padha kesel lek ngumbah wis rampung ke mangkat rene rene nggawa rabuke. Rabu kandang. Ngenteni sik dulur. Oke. Jamnya habis. Ya dulur kaya ngene iki. Jae kesel kabeh. Podo numpak ning truk. Kaya ngono dulur melasi iki. Iki lho iki podo kesel. Awane terus ya sumuk, lek iki pakmu ya kesel. Makmu ta pakmu wamu ya? Gak mamah aku. Waduh, lek kok kuat men. Kuat tirase. Benar nggih, makmu wau. Makmu kula wau. Wo, dadi nek makmu ya. Tapi kan ya kuat muda ya. Enggak kuat. Lah kuat kuat niki Mas Inten sih usek-usek kayak Mas Indra. Mas Indra. Sing semangat Mas Indra. Niki Mas Indra ini cuma dua nyampe gawe kerja. Jadi jare ini yang duwe calon teng Hong Kong, ibu jenenge sapa ya Roh. Ya gawe ya mau tak mantuk dulu. Iki Mas Indra Setiawan klambine yo anyar mau tak omongi aja tinggal nyapu tinggal lek tak ya. Ora duwe baju kerja. Aduh, yo mung karek sitok iki. Iya. Wis mestine wong ngesakne nek ngene carane. Lek kambine ah lek ora tinggal piye? Sumuk. Oh, sumuk dulu dah dasare jam 1 terus iki ta iya. Anu, nek obone sumuk yo wong-wonge padha leren. Kayak Pak Ayen sebelah kono ya turu, murup malah arek lamben. Lha iki Mas Arif malah singgone panas. Cuacane ya sumuk malah damen pisan. Lah iki terus klambi iki isine ya reket. Damen tok. Lah iki masilane malah arek arek gawe alis apa piye iki kaya cura-cura. Ledukan. Ledukan. Oh. Ledukan dulur tadi nek awane damen pendak ngene iki geduke wakeh ya, Mas. Nggih. Oh. Masilan iki. Pak, nggih niki Pak sing liwat-liwat yo kae terus yo pinggir ratan. Dulur. Yo rambute ya reget ben asis. Pakmu ngam lebu di sih. Jadi ya, iya telur. Neng desa terah ya kudu yang kuyung bareng-bareng neng nyambut kai. Wah, lihat notor rambut ae Mas Ari sih. Rambut dagangan tentang payu. Dagangan jadi telur ini. Kerja lagi. Kerja lagi. Sing semangat demi masa depan. Oke. Halo lor, lagi nggak nih merampung.
Dadi iki kanca-kanca wis singgah ning sore kae. Dadi yo iki aku arep mangkat dulur. Jangan lupa like, share, subscribe pun Pak Telo lo. Dulur kabeh. Pak Telo selalu merindukan dulur kabeh si enek endi ae. Dari Nusa, dari semuanya lah. Dadah.